Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten nggih lur, woro-woro saking Paksiwan Padatan kagem masyarakat warga Kaliwedi pada umumnya lan sekitaripun lur. Ampun kesupen nggih. Dinten niki dinten Selasa nggih lur, Selasa manis saweg manisan wonten pasar desa Kaliwedi lur nggih. Monggo sing badhe ngersakaken beceran, sing badhe ngersakaken belanjaan mernak-mernik komplit napa wonten Pak Haji Toat hadir nggih. Telur, stok telur masih akeh dan minyak paket, minyak botolan dan juga paket curah ada ya lur. Panganan pating kletik garingan ana lur. Ya. Ya, oke. Juga ya lur, monggo niki wonten pasar desa Kaliwedi Ngaisa sekang kota Randegan juga hadir lur, mernak-mernik bereceran komplit apa-apana mangga tahu sing ora ana geteyane ya lur, pakdiman bawang brambang lombok dan lain sebagainya ana semangka ge sing tanpa biji lur nang pakdiman ge ana ya. Terus Pak Munir ya terus Pak Irawan bakul gaman pindah jero ya lur, gantine Fadil. Oke ya lur, dan kita informasikan bola balik untuk warga masyarakat kota Kaliwedi pada umumnya lan sekitaripun ampun kesupen nggih lur, ngenjang dinten Rebo wonten pasar desa wonten Balai Desa Kaliwedi wonten beras murah lur nggih. Sing sekilone 11.500 nek ora salah ya, tapi sepaket 5 kilo tukune kudune 5 kilo ya lur, ora kena ngecer 5 kilo duitnya nek ora salah 57.500 wonten Balai Desa Kaliwedi ngenjang dinten Rebo ya lur. Mangga kangge umum boten teng warga Kaliwedi tok, kangge umum nggih saking Polri dan dibantu anggota Polsek saking Kebasen nggih. Wonten Balai Desa Kaliwedi ngenjang dinten Rebo. Mangga sami berbondong-bondong tumbas beras lur. Nggih. Wonten Balai Desa Kaliwedi ya saweg manisan ya lur. Ya. Nggih, mernak-mernik jajanan anak lapis apem dan juga yang lainnya lur. Pak Mastur hadir, bojone Pak Mastur ora kena di mek-mek. Dan juga lur arisan bubar wis, dan juga rempeyek lur, anak rempeyek anak selamat sing wadon tadi bakul bubur penyek lur. Nggih, mbok arep nggih ora karik bubure slamet dopok-opok, sing penting wani bayar lur pira lur. Anu bubure slamet. Nggih, sing wadon luriem slamet adi bakul plastik. Jangan ngono mbok arep di jikoti plastik arep dislomoti, sing penting bayar. Iya, plastik regane 5.000 ya kon bayar anu 50.000 nek gelem lur. Ngono selumut atike selamat. Ya lur, ya intermezzo Kang Paksiwan ngapurane. Ya. Kerupuk lur baru hadir, kerupuk murah lur baru hadir kie. Ya kie. Isirnya dan juga jajanan komplit lur. Ya, pasar Desa Kaliwedi ya lur. Manisan. Mangga sing badhe ngersakaken belanjaan manisan ya lur. Oke, matur nuwun ge iwak laut. Ya, iwak laut. Hadir iwak laut. Ya lur, hadir. Iwak laut sikip bakule lanang lur. Ya. Hadir ngene sing arep pada tuku iwak laut, keranjangan, iwak lele, iya bandeng, bawal, terus cumi, ada patin, layur, grame. Ya lur. Oke, terima kasih matur nuwun, monggo lanjut lur. Assalamualaikum.